Nah ini masih bersama John Yono, petani sukses, petani happy, petani Indonesia sing kadang seneng kadang susah wong belum saatnya panen sudah diopei. Sudah dipanen, belum saatnya panen sudah dipanen. Jadi petani susah-susah seneng ya. Jadi ngono lho, oke. Ya. Ki anake ora ngewangi Mas Jon. Alah, ora gelem ya anake. Bocah saiki kok ngewangi bapakne nang alas ora calon gelem. Ora gelem ya. Nek njaluk duit gelem. Oh. Ya wis ngono. Ya kaya bapakne mbiyen berarti ya. Nah, persis. Kaya sampeyan lho Mas itu. Sampeyan mbiyen kon nang alas ora gelem ya. Ora, wis turun to. Turun, heeh. Jebule rasane ya kok ngene nek. Nek ndek susah iki. Dadi wong tua ya. Tuwa iki. Nah, ini panennya karo Simon ke Molly lho iki. Molly lho. Sama Molly ini Molly ngetutke terus le panen ke Molly. Di persawahan ini John Yono sing kae ya iya kae. Sebelah sana pohon cokro, cabai-cabai cokro, sebelah sana cokro. Sebelah sini keriting. Aku ndong ngisor mau iki. Mau sing ngisor? Mau ngisor ya kuwi. Oh. Ya kaya ngene iki keriting ini. Alum yan, Tuan. Oh, salum wis. Arang-arang wis. Oh. Tuh alum-alum ini piye iki ya? Jan, paling salah pupukmu ya? Ora ya? Apa kebanyakan pupukmu ki? Faktor cuaca. Ning kae sik nggonmu ora kae sebelah kono. Ah, beda kae karo cokro kuwi kekuatane iki kuat sing nganu cokrone. Kuat cokrone. Cokro iki termasuk lombok setan kuwi iki. Ah, lombok setan kuwi. Nek ngarani Jawane ya. Lombok setan. Lombok setan iki. Padahal yo ora medeni kok lombok setan ya. Kok iso dijeneng lombok setan ya piye iki? Iso dijeneng lombok setan nek piye? Padahal yo ora medeni ngono lho maksudnya. Lombok setan. Paling le pedese pol-polan iki ora abang-abang ora ya. Iya alum. Alum ra gelem. Alum. Ya. Iki dina apa ta, Gung? Iki dina hah? Rebo ta iki? Heeh, Rebo. Nah, biasanya nek membutuhkan ijo-ijo ini ge sambel ijo Padang ngono biasane ta. Wah, jelas. nek para pembisnis warung Padang tuh. Wah, alum-alum kayak ngono kok ya. Wah. Sekali habis lho. Molly, ngopo? Karo Molly ya, Molly melu ning sawah. Ra doyan lombok. Lombok doyan ra? Oh, pangan lombok. Abang kuwi pedes kuwi, Doyan mol. Diambu wis. Dibuak. Diambu dibuak, ditugel diambu dibuak. Mempeng kaya ngene ya. Mempeng kan walah, iki nek abang kabeh ora. Abang kabeh ora dadi. Perbandingane pira Mas Jon? Nek ijo berapa, nek merah berapa? Saat ini? Saat ini ijo 10.000, merahnya itu 23. Merah 2. Jadi perbandingannya setengah separuh punjul ya? Oh iya. Perbandingannya iki. Perbandingannya padahal nunggu sedirit jane wis abing ya. Wah, tenang iki sudah mulai irang-irang lho iki. Heeh. Ya kuwi wis mergo cuaca ya alam tidak bisa prediksi ya. Mungkin nganu Mas Jon. Piye? Apa tahajudmu kurang apa tirakatmu kurang kurang ditirakat bareng. Oleh walang lagi ya. Pinter to kowe mol. Jupuki walang. Wis ben rasa jupuki mol ben mangani godhong lombok walang iki. Pinter iki. Kok awas ngono Malpate ya golek walang. Awas iki. Golek belalang nih si Molly, cari belalang. Nah, perbandingannya mosok ijo 10.000 sing abang 22, 23. 23. Saat ini ya, tapi harga bisa berubah-ubah ya. Setiap menit, setiap anu bisa berubah-ubah tergantung apa to sing nentokke nganu iki? Dinas Pertanian apa sing nentokke? Perdagangan. Apa bulog-bulog apa ngepul-pengepul ya? Oh, 11.
Lah padahal ya Indonesia iki pertaniane hebat ya, nek iso ya malah apa jenenge ekspor bukan impor ya. Ekspor pertanian. Nah, ya ngetoke iki meh olah sak ember meneh lur meh wis sak setengah ember. Engko olah 2 ember munjung. Tanduri apa wae Mas Jon sing ngisor kono? Kaya ming warna loro kuwi. Lombok Lombok. cokro karo lombok keriting, Hmm, timun, timun. terong ora. Ora. Oh, Timone ora. Terong ora. terong ora. Ngaping ya ngantikane. Wah, iki lho abing-abing komene ning alum lho. Nek abang-abang ngene iki tapi alum campur ijo tetep diitung ijo. Ya iya. Oh iya. Kita pinter-pintere baku anu nek duwe engko iki pisah. Nah. Oh nang omah jadi pisah ya. Ya pilih meneh. Pilai ya. Pilai dipisah antarane merah sama hijau, jadi harganya ben dibedakan, ngene ta maksudnya. Wah, betul. Hijau tadi ya. Jadi nganu Mas Jon, nek pengepule, pembeline kuwi ngerti nek alum-alum ngene tetep dituku. Ya ngerti to, ya tepi tuku to. Tetep ya. Walaupun alum ya tetep ana pedes-pedes sithik ya. Iya. Ora percaya bakule kon nyeplus ngono ya ta. Tapi iki ning nganu termasuk nganu Mas Jon. Piye? Nek ning Jepang iki hargane walah berapa kali lipatnya harga di Indonesia to. Ning supermarket. Ora ana pasar tradisional apa kaya kene ngono kan ora ana to. Nek nang kono Jepang apa ning Amerika Serikat ngono ning Los Angeles ngono ndak ya petani wis model ngene iki wis ora ya wis model anu ya Piye? mesin. Ah, kono kuwi Cina terutama Cina. Cina ki wis alate serba Alatnya mesin. serba canggih ya. Ambar tandur pari to. Panen ya nggo mesin. Nggo apa jenenge kae? Mesin nggo jundir apa kae. Jundir. Thresher apa kae jenenge? Laser. Thresher. Nah, oke, wah abang-abang kok ngono kok ya berarti. Sayang alum nih. Jadi ngono ki lho. Sebelum matang alum ngono ki lho. Jadi kaya apa ya jenenge ya? Kaya semangate sing petani nih, ta. Urung-urung mateng. Semangate wis nglokro. Ya bener. Oke. Moli lho, sama moli kae. Moli ngewangi ngundoi Lombok. Iya ngono. Ngombe yen ngelak ngombe ternyata. Ngombe ya? Oh. Kecantel moli kae kecantel mol. Ini mol. Nyantel iki mol. Jadi ngono. Jadi untuk teman-teman tetap semangat untuk petani Indonesia sing takut. Heeh. Aja wedi. Aja wedi rugi. Aja wedi rugi. Nah. Alum gagal baleni meneh, gagal baleni meneh ngono ta. Betul. Jadi tidak hasil sekarang besok pasti hasil. Nah. Yakin dong. Yakin ta. Yakin aja gitu. Karena apa ya Indonesia tanah agraris, tropis, subur, tanduri apa wae urip ya. Nah, iki kesuburan juga di alum. Kesuburan. Wis tanah subur tambahi pupuk ae to. Subur tambah subur lagi. Dadi kokean protein, vitamin dadi kan kok overdosis. Overdosis. Nek iso ya overdosis ya. Overdosis obat-obatan ya. Overdosis obat. Lehmu kekendelen paling le nyemprot ning ngenai anu ya. Ning ora iki. Iki ya ora alum tapi ya memang carane wong iki anu ya. Memang ana sing seger ana sing ora iki ora alum iki. Kurang alum kuwi. Seger iki malah apik iki godhoke. Kadang ana sing alum, kadang ana sing ora. Nah. Wala iki malah sak kotak alum kabeh iki. Nah. Apa semua petani kaose ngono kuwi Mas Jon?
semuanya. Demolis. Oh, Iki iya. nganu, Hadiah apa ngono iki? obat apa, Bos? Obat. Demolis. Demolis iki petani nek tuku obat mesti hadiahe kaos. Kaos demolis. Iki apa obat cair, obat semprot, Obat semprot, obat strip. strip ya. Makanya kok anggar petani aku jalan-jalan ning sawah mesti kaose demolis, Obat strip. Strip ya apa jamur? Patheken. Keriting-keritinge lho, Bas. Oh. Godhong keriting ngono kuwi, Pak. Apa? Ya keriting-keriting itu ana. Kang ngono le. Iki ana cakrane iki. Wis lah, le nandur salah iki. Kisah siji ana liyane keriting dhewe iki cakra dhewe iki lho. Wite salah nandur e. Ah, ngono lur ceritane. Ane ngunduhi lombok aluman lho. Ceritane ngundahi lombok aluman.